dan Bajobe awet kawontenan sumangga kita sarengan kanthi ndedonga kanthi piyambak-piyambak murih lampahipun kegiatan wonten ing Patrajan dan Bajobe kita sedaya tansah manggih karo ayu samudayanipun. Ewa semanten wekdal inggih sampun dumugi pitiwanipun kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Kirab Budaya acara Nadran Mbah Jobe kita lepas mugi-mugi tansah rahayu. Semoga sedherek tindak. Lumaksana kita. Lanjut.
Pak.